Niken Sailindri. Wah. Saiki wis ketara dewasa sampeyan no. Ngono. Sebab ambekan dhisik ya no. Aku ngerti. Lha ket mau apa nambekan iku lho. Yo, iya maksud iki digawa saka lemun joget mau rak dadine rak menggambengke to Cahayu. Oh nggih, itu sudah biasa Romo. Biasa ya. Dadi tanggung jawab seniman. Dadi seniman sing bener-bener totalitas ki kudu saguh sinau dan belajar. Siap. Iya. Sugeng dalu Romo Sun. Gumyantong rasa welas iki sampe kapan sumpah sun enteni umpama sing jodoh saiki muga piye dadi jodoh pati apik nangis sakjroning atiku iki kan Romo ki mang menurut sampean kurang piye? Kurang cepet wih Mas Mary kayaknya hari ini tuh sangat-sangat lemas sekali gitu ya Mas. Kurang hot. Ora kok lemas. Kurang hot, jadi tingkatannya tuh masih rendah gitu loh levelnya. Kuwi itu. manut instruksine bapak no. Nek kurang hot dihotke. Coba kowe pengen ira piro? Ibarat wong numpak motor 80, 90. 100. Iya 100. Nangis sakjroning ate. Niken Sailindri. Wah. Saiki wis ketara dewasa sampeyan no. Ngono.
Sebab ambekan dhisik ya, no. Aku ngerti. Alhamdulillah. Lha ket mau apa nambekan iku lho. Yo, iya maksud iki digawa saka lemun joget mau rak dadine rak menggamengke to Cahayu. Oh nggih, itu sudah biasa Romo. Biasa ya, dadi tanggung jawab seniman. Dadi seniman sing bener-bener totalitas ki kudu saguk sinau dan belajar. Siap. Iya. Sugeng dalu Romo Sun. Sugeng dalu Cahayu. Sugeng dalu ya. Bagaimana kabarnya Romo? Baik. Baik. Ya ampun. Kamu bagaimana sayang? Hah? Pripun? Kamu bagaimana sayang? Sayang. Lho lah piye to wong Sayang. jenenge? Mas teh sayang Wong niku jenenge sayang karo niku Cahayu pripun? ki rak sayang ah. Sayang niku pripun maksudnya? Ya sayangku. Sayang sebagai anak atau Ora penting. loh? Sing Kok penting ora sayang. penting? Loh kan nggih kudu Nek dijelasne. umpama njalukmu sayang anak apa sayang kaya pacar? Loh, nggih kula nggih sayang sebagai anak ya to, Mah. Lho Wah. masake Bocah ora kena dikonsep iki. lah umure lho masak sampean. Hei, Malah- kene. Yuk nyapa Umur lo. itu ndak ada hubungannya dengan asmara. Oh, maksudnya cinta itu tidak memandang usia. Enggak mandang Kudu usia. mandang usia ae. Lah tapi aku gak memandang usia. Lek pomo aku sakmene terus pacarku SMA kan jek masuk, ya to, Mah. Masuk. Kuliah yo masuk. Garek ngenteni dino iki, Mah. Piye? Mboten. Piye lek mumune piye? Mboten Kok sayang. ngenteni dino maksudmu piye? Mboten sayangku Apa aku cintaku. kurang ini? Mboten ndak. Apa aku kurang bagus? Oh, sampun lebih-lebih itu. Nah, iya. Jenengan niku terlihat cahya sumunar. Puh, sapa to sing ora kedanan karo Ki Sundokong iya ya. Gondrong. Diganti to jenenge. Sun Ki gondrong. Kondo Srinanjaya Sun Gondrong. Oh, Sun Gondrong. Oh. Jin. Oh, gareng jenengan rambutnya gondrong loh. Itu yang membawa pesona. Asline Mama Lucy dhisik nggih keceret kalih jenengan lho, Mo. Lu sih iki kedanan aku ora kelakon, ku ora njaluk keturunan aku ora tak kei kok Dek iki. Alah, malah kualik kono sing edak. Piye sing bener ki sing endi? Lho. Sing Yo, bener ki sing endi? Sing bener nggih cinta kasih antara Pak Dalang dan pesindanya. Wo, Tresno Waranggono Terus. ceritane. Yo ora. Ora karepku ora ngono kuwi lho. Lah pripun karepe jenengan? Aku mbiyene SMP ya, sing tak demeni Nggih. mesti wong sing umure iki 45 ngono. Lah terus jenengan kelainan Dik. Wes sampai saiki lho. Maksudnya isih kelainan. Lho, piye ta? Ya sampai saiki piye kelainan. Lek mbiyen kan sing jenengan sik brondong to. Ha. Sing disir umure 50 minggah. Lah saiki jenengan yuswane pun 48 sing disiten brondong. Kualik to. Ora maksudku iki lek sakmene iki aku ya pas ngono lho. Putune. Putune. Aku kan biasane Saiki ngene, coba. napa? Untuk membuktikan, nek aku ya iso ngladeni bocah sakmene. Oh iya iya iya. Botenan. Coba. Pramen. Bawa. Kula. bawa. Iya no. Oke. No. Sik no sadurunge bawa ya. Kowe nembango tembang biyen aku seneng. Napa? Tembang Banyuwangi ngono. Sing pundi? Kuwi aja nganti Oh, ditinggal. damel musik. Na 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 na. Ya. Nembange kok Oh. bangku awake. Siap. Mas mic-nya agak diunggahkan, Mas. Mic, minta tolong ya. Oke. Cek. Sip. Mas Mary siap? Kumyantong rasa welas iki sampe Asik. kapan? Oh. Sumpah son enteni. Umpama sing jodoh saiki muga piye dadi jodoh mati. Sumpah ta ki mau. Upama sing jodoh saiki piye maksudnya? Jodoh karo aku kan? Oke, lagu itu menggambarkan sebuah ungkapan hati kepada kekasihnya. Upama sing jodoh saiki dadi jodoh pati ta ngono ta? Nggih. Nah iya Lah berarti iso sampe ae jodohku Budi. Lah kuwi olehmu kok Budi. Coba kok kono. Niki pangapunten Pak, niki umure tasik 12 tahun. Dadi iki 14 kok. 14 to? 14. Oh, wis rubah to? Wis mundak, Wis Mo. mundak iya mundak no. Bangku awake no.
Dadi mbangkukmu ki pirang derajat ngono terus mbangkuk. Terus amit permisi ya. Nuwun sewu Pak karo Bapak ini. Oh nyuwun sewu nggih Bapak ngapunten nggih. Bapak ya seneng kok nonton Komburi. Vitamin ya toh Pak. Ya, mbangkuk ya. Gumyantong rasa welas iki sampai kapan sumpah sun enteni umpama sing jodoh saiki muga piye dadi jodoh pati. Apik-apik. Iki kene bawa ya. Oh nggih. Bawa sing apik. Bawa. Kayak mau tak peling to. Kiraku kowe. Nggih. Ken, Pripun Rama? kowe iki cintaku. Aku rada Hei, kok dadak muni ngono ora usah muni. ya wes ya. Ayo Rama. Ngono. Oh, bocale boning kaya ngene. Iki jane anakku tak titipne wong. Lah nggih ton kula niku anake jenengan lho asline. Iya. Kiraku kowe. Kiraku kowe Wong tresna ki rak ngene to. Wong ngungkapne rasa tresna ki antarane priya wanita ki kudu total, ngono lho. Oh, pelok bareng mau jenengan iki kleru. Lho, kuwi pelok bareng nek disorok darane itu pelok 5. Enggak masalah. Ulang nggih mau ulang. Ulang. Sapinten Ora Pak? Sapinten ya Pak? mesti blejok lho. Mama. Kiraku Urip penake ra kaya ngene. Sanding wong ayu esuk dibayar. Panganan diladeni, kurang piye penake seniman ya? Piye tata carane iki Mas? Aku manut kowe lho. kula njaluk duit. Bakso. Wong nembang kok tani bakso iki karemu piye jane? Ya gletakne kono dhisik ditipangan saiki. Kene nembang kono man bakso. Gletakne. Didulang. Usi gletakne baksone. Wong arep tak dulang lho jenengan ki kaya niki kan tak dulang pasun. Ojo lah, Jawane sin pengen aku. dulang. Mama ki pengen dulang sampean, soalnya lek aku cedek sampean iki ngono, mama cemburu ngono lho. Lah, jadi melakukan apapun itu harus dengan totalitas. Kalau kita di atas panggung niki pun milik umum. Ngono. Lek jenengan ning dalem iki kagungane Bu Haji to. Lek nek pagelarane yo nek sinden saya penonton bebas. SCTV ya. Satu untuk semua. Didulang Wonge- yo. Rama didulang yo. Wong nek susune gedhi suarane buat. Astagfirullahaladzim. Susu napa mo? Wah. Malah Romo iket kae sing dinganu pangga susu ae. Aku nek jaman ngetoprak mbiyen iki ngene iki. Seling ana gedang kluthuk. Gedang kluthuk. Ya, selingane ngono engko bare bawane diteruske neh ngono Cahayu. Kok ruwes sik to nek sampeyan jen. Ning kene lho rasane ndi-ndi. Ndak penak lho mau gedang kluthuk ning kene. Orang-orang ketemu lek. Di pacare lek semene penak. Gampang dihapusi ngene.
Di bawah umur niku mboten pareng lho, Mas. Sapa lho sing ngomong ki lho? Ih, takono Pak Polisi ra percaya. Kalau Pak Polisi Cek, yo cek. Pak Seto wong ku yo duwe di bawah umure kok. di penjara kok. Tang lho, Dok. Mike mutamati ki jane kayak piye lho iki? Lah. Cek, mau tak mati nih. Mas, mikir sing iki rada diunggahne, Mas. Cek. Nah, Oke. Sudah krungono operatore sudah ngoten Lah, iki ora ngerti iki kurang banter iki ora ngerti. Mo, tapi lek jenengan niku kalih kula purun. Yo gelem. Alah kegelemen. Gelem mo? Wong nemu Saestu? Gelem. Saestu? Gelem. Tenanan mo? Kula sing mo. Wah, biar Kula sing mo. Nyawa kok emoh. Lah jenengan pun gadah kathah kok. Ya ora apa-apa ki dedet nomor pira ngono ora apa-apa. beda keyakinan. Nganu, mamah kula sing mboten lila. Karo mamamu aku yo gelem kok. Gedang kluthuk, Mas. Ji, Ya, ro, lu. apa iki? Os. Efek gedang kluthuk sirahmu mantuk-mantuk. Tak kira dangdutan sepuluh pitik padha kluruk. Iwas aku joget goyanganku kloget-kloget. Ora wani ngeleh aku sangu ayam penyet. Tok gedang kluthuk, tok gedang kluthuk, tok gedang kluthuk, gedang kluthuk, gedang kluthuk. Tok gedang kluthuk, tok gedang kluthuk, tok gedang kluthuk, gedang kluthuk, gedang kluthuk. Ayo mau joget mau. Waduh, tangi turu malah embuh. Kadang tanpa lawuh nanging aku nekat imbuh. Mata pedes kabeh golek tombo godhong suruh. Ora oleh ngeleh sangu ayam penyet. Efek gedang kluthuk irah mumet mantuk-mantuk. Kaki rondong dutan sepuluh pitik padha kluruk. Biwas aku jane yang aku kloget-kloget. Ora wani ngeleh aku sangu ayam penyet. Gedang kluthuk, tok gedang kluthuk, tok gedang kluthuk, gedang kluthuk, gedang kluthuk. Gedang kluthuk, tok gedang kluthuk, tok gedang kluthuk, gedang kluthuk, gedang kluthuk. Kuwi jane lagu apa to, Nok? Lagu nganu. Jale saire biasa saire cetat aja ya. Kok kaya ora pati Waduh, tangi turu malah embuh. Madang tanpa lawuh nanging aku nekat imbuh. Mata pedes kabeh golek tombo godhong suruh. Tanpa basa basi ra kenal kata pekewuh. oh kuwi tembange ora gablek dhuwit iki. Lah piye wong arepe mangan tanpa lawuh ngono ta maksude? Nggih, Sekarang sembarang. sapa iki? Sing ngarang sinten nggih? Mboten ngertos sapa, Mas? Untuk takon-takone sing ngarang apik-apik. Apik nggih. Contoh bawane mau. Ancen apik ya, Mo. Mengke nyanyi niku nggih, Mo. Iya karo aku oke ta aku kok nyanyi dangdut oke, langgam oke. Oke. Apa sak sirmu tak turuti. Monggo dindingane, Pak. Ngene Ngunyah Bu, mangi dino lah, duwe Mas, aku aku terus Pak niki. Napa? Oh, wis tilem durung iki mesti ngono iki. Nah niku kan termasuk cinta kasih seorang anak kepada papahnya. Ndak. Lah piye? Seorang cucu kepada mbahnya kok. Ya ampun iki bulan balik. Nggih to, nggih, sayang. Yang Nggih, yang. Yang iki piye maksudnya? Yang.
Bapake kalau lek guyu bejan gak iso mingkem, om rongos bae. Lambe ibu kok iso ngono. Enggak iki lho Pak Budi lho maksudnya. Ngono iki ndak boleh no. Oh, mboten spontan lho. Kita tidak boleh menghina. Nggih, lah niku lho lambe kula. Merongos ki apik, mulane wong ki nek merongos kudu ngingu brengos. Oh, ngoten. Brengos iki gebere wong merongos. Lah nggih to dike. Lek merongos di brengos engko merongos ilang ngono lho. Lah nggih dike nutupi cangkem niku lho. Berarti brengos iki nutupi gebere wong Ya merongos. nggih diomongi yo. Kok malah curhat-curhatan ngene to, Mo? Maksudnya? Mboten jelas. Kowe mau ngomong kuwi, Bang. Kok malah curhat-curhatan, kok malah saling cerita ngoten lho maksudnya. Orang itu kalau cinta mesti gitu, no. Oh iya, ada aja yang dibicarakan Mengungkapkan gitu apa ya. yang ada di hati itu Nggih, diungkapkan. nggih. Mamane kok susah ya apa? Sampean ngomong aku susah apa ngomong sampean. Itu terlepas dari umur. Nggih. Kamu kan 14 tahun toh. Ning kula lek cerita jenengan niku nggih percuma, mau kula mboten gadah yatra, ngot nggih dirit mawon. Mesti tak transfer, kayak kan tak transfer toh. Ditransfer napa? Kowe njaluk duitmu arep nggih saung sekolah tak transfer. Alah, mbel gedes lek nganti ngono tak jungkir walikne kene aku. Tak transfer 500. Lek ngomong ki kaya yo oh ngono. Rebo kan tak transfer 500 toh. Sinten sing jenengan transfer? Awakmu? Loh, kok gak salah rekening? Rekeningmu pira toh? Buri dhewe kan 21. Kemero. Ndak Kowe pira rekeningmu? Pinten nggih? Kula nggih supe kok. Lanjut ya, Mo. Bu kuwi lho sing gedhingne. Iki ora ngerti dhuwit ning buwok eling ruwegane jen kliwat. Lho, Kowe nek nggih, BBM mundak kok. Sampe nek sangu sekolahmu sangune pira, Nduk? Kula nggih sok kala monggo nggih 50.000. Kala mongso kok kala monggo. Nggih 50.000. Ngono, ngebosi Nggih kanca-kanca. 50. Mboten kula ge jajan dhewe. Mas 50 kok nggih ngebosi kanca-kancamu jajan. Mboten damel kula jajan kiambak. Ya kamu kan banyak rezeki itu kudu ngebosi. Lah ayo mama. Nganu kebakaran. Oh, ndang nyanyi mo. Oh, ondang nyanyi. Iya. Ya, gebang. Apik. Karemane lagune napa, Pak? Lagu sing hot dangdut. Senengane penonton ki lek aku ki ngadeg mo, gandek kene nggih to, Pak? Oh, ya to. Sampeyan ki wis diomong. Bengi ki aku kok sia-sia terus kancaku. Lah ngene lho, Mo. Jen iso jeleput ta nek ngene iki. Langen budgetnya ya diaturnya lagunya si rada hot apa? Oh mungkin ada permintaan dari bapak ibu mungkin? Monggo kersa Pak. Ibu atas nggih Bu, matur suwun sangat, sehat selalu panjang umur. Napa Pak? Kasmaran. Lintune dari bapak yang ada di rembulan kasmaran. Oh rembulan kasmaran. Ya diaturke. Nanggapo dhewe wong. Lemburan kamera ya. Indah
ngapa sering memangkon ning yen gagat lati ngrarentok jantungku dikomut tiarane hatiku doang bagus babojanku sumirna tuaning tulis terus namo kang ketatahanik tanging kalbuku tresna mring sesanti ing janji tan balik jani pakawanik mongatan pengen sumantik lagi Aja haling-aling kene tak semangat sanding sliramu lintang ning atelanging kalebetku dadyar nerangganing sepiing wancit sliramu kang mangih talang ajraning kalebetku kaya cahyaning bulan yang saban kekalku
aja aling-aling kene tasematasake sliramu lintang langit kalabut danyerangane sepi wancet dalu sliramu set Ayo joget tangannya di atas dong. Ayo joget. Kakak mana kakak ikut? Ayo kakak ikut sini. Ayo kakak ikut joget bareng. Ayo Mas Kenzi.